alas papan wisata pesisir ingkang enggal ing ladan Bantul meniki kangge para sutresna mancing pasiran. Inggih menika wonten ing pesisir Dewaruci. Kados mekaten menika sesawangan alam pesisir Dewaruci. Engkang wonten ing sakilenipun pesisir Samas Bantul. Engkang mapan wonten ing laladan dusun Google Panjatan Kulon Progo menika. Sakit Kawuningan, Papan Wisoto, Pesisir Meniko, menggaing warga masyarakat umum, Pancen Tase Enggal. Nanging pun para sutresno mancing pasiran, pesisir dewaruci dados papan ingkang neng semaken, jalaran ing papan meniko dados papan kangge pados ulam gato, lumantar grido mancing pasiran. Kawontenanipun inggih tasih sarwo alami. Miturut warga ing papan meniko, pesisir Dewaruci regeng sanget nalika ing dinten setu minggu menapa dining dinten pren sanesipun Sinaoso ing papan menika dereng wonten papan kangge swafoto menapa dining fasilitas umum sanesipun nanging sesawangan alam ing sakkiwa tengenipun pesisir menika ugi boten kawon kaliyan pesisir sanes mboten namung menika kathah-kathah tani ingkang nindakaken budidaya maneka werni taneman olah tetanen ingkang dados sesawangan dados indah. Pesisir di Waruci menika mangkenipun ugi saged dipun dadhasaken Satunggaling pesisir ingkang mligi dipun megarakaken dados wisata Pinuncul sepanjang ing laladan menika ekosistem sarta kersian lingkungan saged kajagi